Ayo ayo. Yuk yuk yuk. Lak. Hey. Prajurit Turangga Giri Budaya. Oh, waduh. He ho he. Yo. He ho. Oh. Nah, ayo lo. Oh, kakek ya. Kaya apa laka prigelane dening para satriya kowe. Lah dalah. Oh. He. Oh. Ye ho. Katon kesit-kesit lalu got rengginas ya. Ulah kapri gelane Turangga Giri Budaya. Ana painipun Bapak Yuliana yo. Os. Nah. Yo. Kaya manggen ning kesit-kesit lan uga tansah semangat. Ya. Kaya mangke lewat olah kabeh gelandeng dening para satriya. Oh. Hop. Son. Hey. Yo. Ya. Hey. Yeah. Yo. Hey. Hop. Son. Damyak budaleng rawat ya bala ep ya regum mabyar
anite turangga gawe ora ing praja gumula anggetari sayekti kridaning ragu dale giri budaya oh ayo man yang gerdur padha dideleng bebarengan mengke para satriya kang sampun olah kanuragan kemudian rak bening alun-alun ger ha ha he ha ha he ha ha he ha ha he ha lonyo penek no kanggo besok dodo diro lolo as ha ho ha ye ha ho ha no ayo kira para satriya alon-alon anggone ngaya pakaryan wonten ing dalu punika kira bergoyang bersama Turangga Giri Budaya. Hei ha. Yuk. Impen kode wingi kan
wae ilang si manuk podang saiki wis bali maneh mincok neng witing asmara ngotehan njaluk pakan si podang aduri menku aja utul yo tak udan iki jaranane Rangga Giri budaya yo oh oh yo yo oh oh yo yo yeah yeah. Ayo dong. Pasarangan Rangga Giri budaya. Bebarengan kalian GB Audio. Bapak Yuliono bebarengan keluarga masyarakat Tenggok bergoyang kembali.
bergoyang Giri Budoyo. Prayitno kula padha sing ati-ati para satriya-satriya turangga Giri Budoyo. So bangun jiwa lan bebrayan Hey, so, hey, so, hey, sos, sos. Dikepenake. Yo. Sing penting jamune jamu kunir. Jamu kunir. Jamu kunir. Yo, yo. Iya.
Kita bergoyang kembali bersama Tegong Bersatu. Giri budaya. HUT RI 80 Desus. Halimau, Halimau. Iki lek cilik-cilik ngene iki ya didik ya ora apa-apa. Oh, ngono. Sik cilik lek ndak anu piye ndak apa? Diaturi cilik ndak trimo ya dudoke. Kok ndeprok kabeh iki piye to? Berarti ya ngelak iki. Oh, ngelak. Piye jupuk dhewe apa? Jupuk dhewe apa dijupukne? Jupuk dhewe apa dijupukne yo? Mlayu cepet tak hitung 1 2 3 4.
Iki pama tuku pop es ngono ya apik gitu iki. Sapa sing mudun? Sing mudun ya sing jaran loh. Aku titip sitok. Piro? 1, 2, 3, 4 ya. Heeh. Iya. Iki bakuli es ya ben laris ya tak jaluk. Heeh, wene ben mudun lek ngono. Ben mudun. Urung. Wes sama urung. Wes yo ngadeg, wes kok. Wes yo ngadeg nang ngono lho, Mas. Wes. Nah. Oh, nah. Stasiun Yuk. Pergi katuran pinarak Mas Tio. Koto-koto saking Mojosari.